Malahan. Eh, Wan. Aku sih terkala asasi nih Wan. Kayak kurir apa? Wan? Makan nih. Gantem kupra karo coklat popel aku lula-lula kok kok. Aku rumeng level lora ya. Eh, gak dengar awakmu kok. Jadi gak gue gak flow. Apa? Keteh ae. Kita tapi mesti lancene rusuh iki karo titik sitok iki. Ju langsung jogonen pong ya. Pedoten ngene-ngene. Apa Rizki lho kon medot? Wong ora terus skill pertama mudan jan. Iya. Cocok aku off iki. Wei flaner. No, oh no. Wei karo iki karo atras. Ora kok. Mas pedoten sik to sak durung nek lainmu pedot. Oh, wes jeneng lain sik pong. Ini buff loro tuh. Oh, wek cegatan kono loro, wong loro tank toh. Terus bano aku tak neng midi sik. Aku tak ben oleh level loro. Gak usah nge buff biru lah, walaupun yang bahas gani gitu oleh. Sing loro kono. Alah, jene legend nih. Gak gitu nih. Oke, kalau yo penerang berarti apakmu nek kene wong loro. Wah, dekaten kon loro wong. Nah, Eli lanculote mesti klinik-klinik yo. Lha iya deh, aku nang duwe sikil papat lula-lula gini kan. Sopo bae mun? Wes ya, sok mundro, mundro. Mau kemana kau? Oh, kirimu carry we. Oh, sapa we? Ini apa sih nek? Buffnya apa sih nek? Ya silang. Apa sih ngolah? Kira-kira ini sih nek ya bang? Yo. Kira-kira ini sih nek. Yo. Terus berarti nek bang? Saya no, kok ngelag ya? Bruh. Hilang kok aku skill cooldown ya. Belum tahu minus offline deh, balbun ngabur, ngabur. Tak jupuk iki ben gak ngompak lemoti asem. Apa? Anune jebakane sapa? Popole lho. Lah ning arepan pas e. Lah tak simuke ae. Aku ndulti san. Mite mite telu ya. Hati-hati ngisor, Bang. Oh, ayo lah, Bang. Bawa nang ini. Ngebuff, ngebuff deh, ngebuff. Baik, lu mau tambahnya apa? Aku sendiri anu, ya. Gila kayak karo kompolnya. Ya, ya, kena, kena, kena gelombang lah. Ya, cok, wak, ya, cok, ayo. Ya, mati, gitu. Ketan,
Yo malah sing oleh kill aku ta. Kamu itu mau mekro lu. Lek lek. Alah. Kak kederet tak. Balik aku. Tali kucul lah. Anu ngono ki yo. Pot kok. Wah, kegarat ning topper ae, kurang sate ping. Oke. Sumpah garis sak witik lanjene. Enak, enak, enak. Kok gede karpete gitu jaran ini. Ya ya ya, jaran tempok jaran ya lah. Kembali. Lanjutnya gue mati belas ya. Nah, kita lihat dulu pecah. Lah iki wong loro ini ngene ya. Ya. Wong telu iki lho di tengah. Ya tak kena ne. Mas kena wi. Oh, wi to. Heeh. Yo yo yo. Ngundang enak wi. Wi wis entek. Balmon. Ya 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 ya. Patingan bang rada mundur bang. Eh nyapa mandek aku. Yo aku nangan igil. Batak dasmu. Mokrok lo. Popol yo rene apa-apane to, rene. Atuh. Lancene free ya. Iki to. Anu uti ku ilang ndak wani. Mati jane. Nek mati. Mati ne. Mati mati ne. Hujan api, hujan api. Hujan banget. Sih bang. Eh, berdasi ini ya lara ya. Baru ini nartel aja. Sih, nartel. Aku ganti ya. Oke, ya, bisa. Itulah detik aja. Bang, kok sih bang? Lanci ini mati lah, sini tenan. Mati kilat aja nih. Cok. Aku tak lomok ro, tarto. Mak tolong mak, mak namun mak. Cocok, sakarku. Oke, nes, mati. Bruh. Oh, Supra. Tower gara tadi. Gatel. Lancet tak. Solo kilo. Mbok aturan lancet lek. Iso parami lolek. Ayo kira-kira bafe lah. Dantuk di brakot iki rek. So. Iya. Rene. Ayo kira-kira bafe lah. Iya lah sektor kadung jadi, saya modelan. Ati apa itu keprek itu kan, jauh kan, terkerosa. Atras love you. Anu, misor. Ki, ya aku misor pon dua ri. Anu ni saya belum mari, gua ngopo jenis lu tangi lu jadi bersumpah. Oke, siap. Terus mati wi. Mundur. Jarane loro mlebu wis mumet.
Deh, jahat ya pih toh, gandarinnya toh. Kepil. Wong wis di cover ya. Terus di back up ya. Gak usah. Pih-pih wani kipong. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Nanti laku. Kena asli loh. Di? Tak budeng. Munyer-munyer dari setan. Buka map budeng. Engko ambar langsung mekrok no. Setan ini loh, cok. Yo, ngetani anu deng. Yo, ngetani. Yo, yo, yo. Aduh, wes mau bukisan, los, popol los, gak mundur, wes ben, mati. Multi kuning kene pak, pak. Terus pak, oke mundur. Mania, mania, ayo. Ayo, mania. Wait, easy dong. No. Ya wes wes tua mentua. Bos kerennya kalau tu pakar. Aku tu kau NOD lagi lagian. Meskipun aku mesti langsung nak senyap share cah hotel. Jelas. Jaran ngeri jaran bagi pak. Oh. Oleh. Hahaha. Kemarin saya pencolotan jaran ni. Aku yang melayu banter. Boba. Bebakmu, pang, pang. Tapka ya, MP. Ba. Kamu baru timis. Jadi, aku nak suka tu. Kau aku muka tak. Kau pengen tahu tak? Lebih, palmo ni. Lagu yo, iya. Tahu dan kalau palmo. Dah. No. Sabun tak beri. Weh, aku jadi setan ni. Kalau balmoni kalau lah, balmoni lah. Sangat. Balmoni kurang cantik lah. Sangat. Gampang gila. Jadi astaga. Ayo lat. Nah aku nah langsung ngurep. Soalnya anuku sebab. Wey. Eh gak kuat aku. Ya kue iso jadi setan. Untung setan ya percuma to lele. Goblik. Gak ada. Oke. Sudur mak ni bang betul. Dadi setan bakal dia mati pong. Berapa pong? Oh, kudune ya tangnya tole. Dah. Ah, klien. Cece. Alah, konangan aku karo iki kuprane. Ope lomot. Kenapa? Ini dong. Kena kok buta. Gak kena. Yo ya, mati ki. Bisa kena itu. Wae geret le. Yo itu batu kata asli lo. Udah tuh. Eh aku dilok. Dilok apa jenenge? Papal. Kerlaimu dilok iso dadi setan e, cok. Kok yo bingung. Yo ora pong tembane mati maksud e ki. Gili. Ki nyapo ki? Tapi mati. Oh. Oke. Iya, hati ni. Tukar gak ada nyunduk. Anu ni sebulan piye ya aku nganu tawar ya pok rasa. Dan kerik kene mlebu kok malah tak sitis nang jopo tah. Ut lele Jepang lah. Lah kene sitis tower kok. Malah tak sitis nang jopo. Ayo, cuma pi. Wes. Mencok mencolot kayu iki malah recoy jaran lu. Suwo. Matane. Tok. Ya iki. Rene le. Tak gaglek kowe kok.
luar ya undang kerja. Oh, mit papat. Mit telu. Papat mit. Papat limo ya. Nah iki. Oh, kena apa? Roto pang. Sepak pang. Pang bro. Di lock itu. Itu mau di lock. Gampot lu. Oke. Mati si toy, man. Ya ini dua anu kabeh. Purify, yang purify mek popole tok to. Dudu apa jenenge iso uripne? Oh, immortal. Lho, ora ana. Hmm. Cuk, iki nangkil flash tak sampai terus. Luwara lho ngendangku, tenan. Ki. Cuk aku telepon ini kan itu mencari yang buri ya Teli. Oh malu hadir. Ngir pang pang. Cuk lama aku jalan gue. Supra sini Supra. Hmm. Hei. Kelak. Kira tinggi. Alah. Rena, bener urip nae. Ndrom. Sama lo, weh. Hmm, weh, kira tidak semua. Oh. Mati. Kau dia apa, weh, lanjutnya. Nanti ini lolos. Selang rot. Aku tak buka map ni kene ya. Keliru nek kau kono ku malah gak ketok sing kau kono ni. Antene ning kene ya. Aduh sih Bang. Rene kabeh Bang. Lanjut apa mau dewe nak? Asline mati ya. Ada yang buff iki teh. Tak jemu iki ne. Mundur. Jero apa ya disikat ya? Auto ya. Langsung ini. Langsung apa? Sudah. Tengok rasa pemintingnya wangi gue ada. Terus oke oke nih ya. Hati-hati ya. Langsung start kan. Gue toh. Gue kira-kira lo asem kok.
bahasa Melayu bentuk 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 bang gak coba rata mati ke lantainya teng beber pisana ya. Aku dhewe iki pertahanane ya akeh lho. Opone? Aku multi urip kabeh lho. Sakle joget, Bu. Tak ngerti. Iki kene pandak. Wong kon liver apa petok iki. Wah, iki nek gak enak, ketamong men. Enak sing ngeser gak enak. Terus kenapa?